Sugeng siang Lur, iki aku arep crita pengalamanku karo kanca-kanca mlebu bandara. Lagi sepisan iki mlebu bandara Lur. Yogyakarta International Airport. Tujuane awake dhewe iki padha mlebu ning bandara ki mung arep nunut salat asar Lur. Sok-sokan mlebu bandara barang wong desa kok gayane pol ya Lur. Dadi mlebune kuwi nganggo etol. Etole kuwi ditempelke ben jengat kuwi portale ya. Sakwise mlebu tol kuwi mau, awake dhewe iso ndelok kuwi ana gunungan Jawa, terus ana bendera Indonesia karo Prancis jebule saat kuwi lagi ana kunjungan Pak Presiden Prabowo menyambut Presiden Prancis. Kae mau ana patung pahlawan-pahlawan, mbuh pahlawan sapa ora ngerti Lur. Iki lagi mlaku wae arep golek dalan mlebu nang parkiran. Nang kono ana tulisan Balekambang Lur. Aku wis ngomong belok Balekambang wae Lur. Kuwi kan cepak karo Mangunan, mbok menawa nang kono parkirane. Yo, lah nang kono padha glelengan, sing penting wis mlebu wae. Walah, kementhus. Ya wis mlebu wae. Jebule ya Lur, kabeh kuwi padha kisinan mergane kesasar mbuh tekan ngendi. Nang kono takon karo petugase, nake dhewe iki arep ngeterke kanca sing arep lunga ning Malaysia. Alah, ndobos. Iki tetep terus ndoleki dalan mlebu parkiran Lur. Isih bingung ning ngendi arahe mlebu parkiran. Padahal nang kono wis terpampang ana tulisane lho. Kok ya isih do ngeyel wae. Alhamdulillah akhire mlebu parkiran Lur. Parkiran iki kuwi ning dhuwur dhewe, nang nggon penjemputan. Wis nang kono ya isih bingung, Pak Sopir arep parkir ning ngendi lah. Wis kono lah karepmu Pak Sopir arep parkir ning ngendi terserah sampeyan. Ya ngono kuwi ya Lur ceritane. Matur nuwun.